tan samar pamoring sukma sinukmaya winay wangasepi sinimpen talenging kalbu pambukaning warana talen saking layaping aluyuk sinimpen talenging kalbu Yayi Gatotkaca wis sawetara dhewe mapan ana tapel watesing negara Ngamarta supaya awake dhewe tetunggu ana kene amarga dina samengko para sesepuh Pandhawa sawise murcane Rama Werkudara kanggo sawetara ora mapan ana ing Ngamarta negara Ngamarta prasasat kelangan daya pangaribawane nuwun inggih Kakang Mas minangka dadi satriyaning praja kula kalian Kakang Mas dalah Yayi Antasena kedah jagi wonten tapel wates ing negari Ngamarta mriki wanci-wanci wonten bebaya ubayane aja nganti mbalenjani. Kok dhisik Kang. Jane aku ki bingung. Rama Werkudara ki kok sawetara ora ana ing Ngamarta ki jane lunga nang ndi? Wong Rama Werkudara ki sakjeke ki ora tau lunga ming mapane ana Jodipati. Ning kok iki ora ana nang negara Ngamarta malah negara Ngamarta dadi kahanane sasarwa mawut kaya ngene iki. Aku dhewe ora bisa paring katerangan Yayi bab murcane Rama Werkudara. Mula awake dhewe sak bisa-bisane ayo tetunggur nunggu tapel watesing negari Ngastina kene. Katriga mulung mangrempak ing wadya Rananggana magawya gelari rawang-wang. Lho dadi Solo meneh iki. Kose Kang. Sing salah ki kowe apa gendere apa sapa ya iki? Ya kowe kuwi nek sik baleni neh. Ah iki sulit. Nang ning iki dadi Solo iki. Neng katriga mulung mangrempak ana Rananggana magawya gelari rawang-wang. Untung dadi yoja. Ayo Kang. Ayo dhewe rondo ana negara Ngamarta kene. Mbok menawa ana paribaya sing bakal nyolowadi mlebu ana Ngamarta kene, awake dhewe kudu siaga magita-gita tandiya. Ayo Yayi, tak tutne lakumu ayo ya.
Wah, edan. Pinututi lamun katututan lamun angsa prawira digdaya lamun angsa prawira digdaya wah durung suwe anggonku mlebu ana tapel watesing negara Ngamarta iki malah ketemu karo ponakanku, prunanku Nger Antarja. Kalwana ninggi paman kula ingkang putra naturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Nyuwun pangapunten. Panjenengan menika mlebu wonten tapel watesing negari Ngamarta menika wonten kersa menapa? Wah. Ya, tak bloko. Ngemban dawuhe Sinuwun Prabu Duryudana. Yen to ngerti yen negara Ngamarta lagi kena pagebluk. Merga tinggal murca Yayi Werkudara. Mula saka kuwi Pandhawa saiki wis ringkih. Bebasan kaya mijet kaya ngranti. Manut dawuhe Sinuwun Prabu Duryudana, Barata Yudha bakal digelak dina iki. Tegesipun kados pundi? Negara Ngamarta bakal direbut, bakal dikuasai para Kurawa, ngerti ta? Yen ngaten para pepunden Kurawa menika mlebu wonten tapel watesing negari Ngastina menika badhe ngraman wonten negari Ngamarta menika. Iya, dasarane to. Ing kagiat risang ngapirangu rinangkul kinempit-kempit kempit tak jabel basaku Paman Kartomarma. Lho, ana apa? Yen ngono para Kurawa menika badhe ngrusak katentremaning negara Ngamarta. Kula sagah dados banteni. Maksude yen nganti Antarja tumekeng pati, yen nganti saged ngelangkai bangkene Antarja, Kurawa saged ngregem kedaton negari Ngamarta. Wah, babuh. Iki jalan patimu. Ayo aja ming kowe sing maju Antasena. Sak adimu sak sapa wae kon maju ngrebut Kurawa, ora bakal mundur. Lakon tiban tanganku pecah wae to. Ayo. Ki jalan.
Edian. Mati ya to. Wah. Mati. Ambruk. Wah. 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 Hei. Edian. Mati aku. Wah. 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 Waduh. Kodo sumur kandamu. Wah. Kekano. Wah. Hati-hati ya Torjo. Ayo, kokno kabeh kakek kayane. Wah. Wah. Wah, mati kowe ora. Wah. Wah, wah. Waduh, kosong kabeh. Mati aku. Oke. Ayo. Putra-putra Pendhaka gamanku mati. Aduh.